Halo guys, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki desih kan guys titip apa gori sama Mbak Pur nih pasar mau arep tak nggo. Kula ngiseni kuah sing ndek iki sing apa blendrang ndek iki kan karek kuah tok ya guys iki. Tewele wis entek lagi mau tak tumbasno tewel neh. Engko dicemplungno kene dipanasi kena nggo ampas. Andek tak koceki omah nggih guys. Saiki genten dino iki genten Mbak Pur sing ter-ter. Dadi desih rewang ning kono. Gantian ya guys. Jadi setiap apa kuwi wong iki do rame dhewe-dhewe do ter-ter sego. Sing kolor parake ngidul, sing kok kidul parake ngalor, sing kok etan parake ngulon, sing kok kulon parake ngetan. Iki engko sing adike desih kuwi sing mati kuwi ya ngono bar ngewangi kene langsung kok dikon ngewangi nggone tanggane kono. Dadi walah do suwibuk dhewe-dhewe guys angger muni sedekah bumi ngene iki sego iki pokoke do pola iki bingung ngalor ngidul sego teri. Sik tak sepil ya mateng gorong gak ora aman gak wis tak iwangi ngeceki kok tak karo tak sambi iki nganu tewel tantepno banyu untuk ngirisi wombo guys. Memang separo 10.000 wis ocekan murah meriah. Kena gua ampas kuah sik ndek ini. Mbak Pur nganu tempe. Mbok ibu ini aku mang tempe. Mbok dikabehno pura iki. Ya, akeh aku lho, ater-aterem lho. Ora diitung sik. Lha kuwi nek ngirisi langsung mbok hitung gak ketok engko. Hitung kayak iki telu-telu kok. Aku loro. Lha loro ngepas nek iki. Lah ya ngepas. Iki sayure wis meh apa? Lah gorengane berapa, Bang? Wis kabeh. Aku ndek yo lali gak tak idon bawang. Penting dan bawang iki lali jenenge lali. Lho padahal esuk ki yo ning pasar lho ngono iki. Dinda njupuk jajan kae tapi yo lali diapakno. Nah, Dok, tumbune. Nah. Tumbune nah. Tapi gede karek sing gede. Kita ngatus mateng ki. Karek sing gede-gede engko isine yo gede. Ya wong kok nek tulisane kok wes iki bugis. Iki Mbah Dok iki nggawe bugis dhewe, guys. Tapi desih ndek iki pesen jajan ngene, tuku kesuwen lakon, ora nek sing wangi buntel-buntel godhonge barang ya ora. Terus iki jajane lah wis ditata karo tante iki. Jajane sakmene kae. Lho isih mau tangi. Lho kowe sitok mbok dadek telu to? Sitok mbok dadekno telu. Iya. Aku ndek iki gede-gede ya. Lha iki kok mulih meh rono. Ora enak-enak. Mbah Dok iki masak sego tiwul, guys. Sego tiwul lho, malah sing enak iki sing iki kok. Wis dicuwarup-carup iki. Engko terus apa jangane lodeh. Mbok ana segoku mah ya geleke. Lho ya aku yo gelem. Lawe iwak ayam kampung. Mantap. Sing lemes ah segone jos gandos. Sapa? Kulo nek nyarupi lemes. Lho iki lemes sih ngene. Segone jos. Lho, kowe dicupno Mbah Dok dhewe lemes. Lah iya, kuwi berarti ketuwana sego. Maksu ku mah ya tawa wong enek trimo panganane jayem ngene lah aku lek kowe enek ngono. Lah diserbu jaye beneran entek malah. Nek mangane sak piring. Tak kabehno apa ora tempene? Kabehno lah. Aku ndek iki loro kan ya dadi cilik-cilik ya. Nek ketoke kandel wae meh. Ya mengko sing tuku. Ya. Kowe sing mbok tuku sing bakul telu ki sing ndi? Etan dhewe apa tengah? Dek ketoke kandel iki tempene mbek pundi? Oh, iki kok. Tempene ya? Lho, inu tak bumbu jangan tak kep bumbune kan merasuk, Dok. Kep nek tempe tahu-tahu tok, Mak. Bumbune gak cukup. Lho, aku tahuku nek ora tak pepeh bor ndek iki.
Tak ben kepae enak ya mati gak melembung. tak ben garingan iki kok gendenge lah. Nek digaringan ki mlembung ya. Mbah. Terus lagi ke AC Ngambang tak gak merasuk. Lah ya tak cute ya tak plong-plong tok ngono ae. Enak ya enak dedak. Sayur urung entek disih wis mulai rewang neh, guys. Iki ndiki kan karek kuat tok ngono iki tak tambahi gori neh. Wis pirang-pirang dina pokoke dalam seminggu iki nggo. Pokoke mangan iki sayur lodeh terus. Lah piye ya guys, bodo ambek bodo lebaran Idul Fitri ngene malah mbuh-mbuhan, geden-gedenan iki guys nggo. Pokoke iki acarane lah ya meriah saiki nggo. Nek dikai tewel ngene kan enak guys. Jadi duwe ampas. Oh, sing iwak iki ijek. Wah, cakare bareng yo ijek. Gulundas. Balungane ijek. Nah, ngene iki engko Pak Su gelem nek diseni ampas anyar ngene iki ya. Dadi niki seneng guys Pak Su ki ampas daripada dikei iwak potong, iwak pitik Jawa ngono kuwi ndek gak patek seneng. Mendingan tahu tempe dikei tewel ngene iki. Wes arek ngumupno nah. Dadi sayur ini iki sing mau-maune pernah mami guys, terus kena asam urat apa ngono kuwi pengen lho ngerti sayur gori ngene iki. Tenan guys, sumpah pengen tenan. Aku kan ning pasar nggih tumbas gori. Lah kuwi ibu-ibu ngono, ya Allah Dik ngene iki ndek nom-nomanku ya senenganku dikelo nyemek-nyemek buket ngono kae. Saiki wis rawani mangan Dik. Lah kena apa Bu? Alah kena asam urat, dengkulku nek kecorok tewel, kecorok kacang, wis ora kena nggo mlaku. Tapi alhamdulillah ya guys. Muga aman meskipun mendino mangan sayur lodeh lah ya. Sing dijaluk ya ora piye-piye, aman terkendali. Piye iki aku bagian sing edak-edak kene apa ora? Enggak. Heeh. Lho kene do masakan dhewe. Anu ya kok, kon nggo mangan langsung Nggo mobil lho. Alah kasar gue mobil. Lho, Malah. mesti isa nek Om. Parkire gak malah angel lho. Begitu ki ngono lho pianane karek koyo kae lho pas. Apa gak ambek Mbak Bor ambek piana tok? Kok gelese ben gak mulai-mulai mesti isa nang jaga sak arep. Dadak endreng geles ki ndek iya entuk sangu. Lha yo ora omong Dik. Jere entuk 50.000 iki kone deruk. Ambekan konggone Mbah Padi jere. Omong ya nggih esuk iki ndak ya gak kene. Lha wis prawan gerang gaploke sangu ditampani. Justru gerang perawan kuwi kok. Dek gak isine Dik, gak ya empun, Mbah. Tapi dilebokno tas. Alah ya. Terus iki nek ada budal nang dhisik kocoke nang pasar pengetan yo krasake yo kamang. Ya intinya Kerasake piye? Anu Pur, kowe nang gone kowe nang mbong anyar. Kerasake gene apa bermasalah? Waduh, iki Heh? masih ndi? kowe piala teko pasar kulon. Pur. Maksudnya iki gene, Dik. Kita kan tak jalan, malah repot Duh, yo. ora nek golek kresek ngono lho, Pur ku lho. Itu kresek cilik iya. Lah wekku gak enek. Ya bukannya cilik ngono, lek emang tujuane ora kotak kuwi. Iya terlalu ngasih jangan ki. Kutah nu kok. Tah kok iso. Seneng kecados Kurang bagus. Lah nek gak dirangkep gene, nek gak dirangkep ngono ki aku ndek tak rangkep loro kok. Iki lho kok ngenek. Engko naline kuwi genah nek rangkep loro ki. Alah mbok panus kok alalah kita kabeh terus. Alah malah mbok eret-eret kok. Panas kok Aku ndek tak rangkep loro, dadi naline ki penak langsung serut-serut. Diganti.
kok. Kurang seret. Ayo, lodeh. Mang dibol nek kono Mbak tak beli. Di, Tak tutupi nang arep tumpang norek. wis mateng kok sego tiwul. Walah, Dok. Sego tiwul apa tiwul iki ya? Lah iya kok nek mangan imbah kuwi imbah kok ngono. Astagfirullahaladzim, nek ngene iki ya ora jenenge ora sego tiwul, iki jenenge tiwul pan mbek klopo nek lemes ini iki. Pan mbek klopo itu mbek gula abang ngono kae. Buka enak pasti ki. Oh, enak. Adikku nambangane rak pe ngono kok pur. Nggone mbak Piye? Halo Sob. Ya, kok sing anu nek Ya, aduh. negake aku ki mesti montor kok. Mesisan metu. Itu jangan ditinggal. Ana tapi nang disiapno lho. Nane gua nyersek nek mau nggo mobil. Wayahe sarapan, guys. Ayo, Dok. Badu sik, Dok. Kayak cek apa nah? Gak ada ngar. Wes aku gak jam nah. Heeh. Gedongan sekono tutupan kuwi ae. Lah ya aku ya pengen tutupno lemes dhewe ngono kok. Sing kuwi Ngono nek Dinda pengen pero ben njaluk kowe. iki lho sih anu kok. Sarapan, guys. Iki mau Desih iki titip lontong sama Mbak Pur 10.000 dapat 5. Lontong yo lumayan gede-gede, guys. Lumayan gede-gede lontongnya lho, sak mene-mene. Emang aku loro, Dinda siji. Ngene kok jere cita-cita cilik toh. Bu ngono. Mangan sekali mame lontong loro. Kok cita-cita cilik jere. Ngrem ae. Pokoke sementara iki Din, tak omongi kowe yo. Iki kan seminggu ke depan ki puanganan kan banget akeh to. Lah aku kon sirek iki yo gak iso Din, gak kuat ngempet. Yo panggah los dol mangan apa ae no. Wayut gede iki urusan guri Din, urusan keri. Engko nek ning mbok yo cilik neh. Nek ning omah yo emange yo ngene iki kok lho. Porsine dhewe iki nek mam kok ngene iki, guys. Mam ki pokoke suweger ngono lho dhewe iki. Kadang iki ning mbah ngono iki dadi nganu kanca-kancane dhewe. Mak aku sih nek mangan yo segere kok ngono. Pokoke mam karo apa ae ngerojo ketemok lele ngono yo, guys. Angger dikirim lele apa dhewe yo nyangut, ngampleng ora mangan. Wes dikirim apa ae mami jere seger. Ki apa Dik klambi ngono ki? Piye, Dok? Kakak golek tutup dunak-dunak tak. Tutup apa? Tutup jak seiwak dunak. Dunak gede gak malah genah. Monggo sarapan dulu, guys. Suwegere walah meskipun blendrang tapi nek ditumbasno lontong ki yo masuk, Pak Eko. Iya, Din. Isa-isa. Umbah-umbah. Loh, gak bahaya. Loh. Umbah-umbah karo nyapu, ya wis sing isa-isa Ibu. Tak isane wong trimo saite. Bagi tugas, guys. Iki Pak Suwi ning paingan, ning pasar. Gom-gom untuk rezeki ya, guys. Meskipun ora nggawa dagangan tapi mbuh gek-gek ngono nek menawa nek wong tani iki golek ngono kuwi kan. Saiki pasarane iki painge apik, guys. Minggu paing. Muga-muga wong tani enek sing arep golek dingoni dadi Pak Sungko ora ketang mbuh kena nggo tumbas-tumbas jajan arep sedekah bumi. Muga-muga untuk rezeki. Doakan ya, Nduk. Untuk rezeki. Rupane cek kok uwu-uwu niku mung sisiran kurung. Ya Allah, terus raup tok. Ngono kok perawan. Perawan disangoni. Ngeteri sego disangoni ya ditampani aku sampai dadaku tak lus-lus ini, Din. Ya Allah, aku lus perawan, Din. Disangoni dek ya ditampani ngono. Ditampani isen, ditampani butuh. Gak ditampani piye? Ditampani isin, gak ditampani butuh. Astagfirullahaladzim, Dik. Kata-kata mijan menyentuh hati. Aja ngono, Din, kapik, Din. Saru. Apa dipeso-peso ngono Dik iki? Kaya empun, Dik, kula empun gadah dero kaya ngono. Ora nek kowe wis.
Jan bahaya tenan. Ayah ngomong ini, tak udah itu ke bensin ngono. Malah aku tuku bensin ngono. Lah Gak tak oleh. enak wong loro ki. Lho opo bensine ora diisi? Wong biasane pakmu lho dinek ngisi nggo nemlah ki langsung di full ngono, Dik. Entek 50.000, 40.000 langsung full, awet misan ngono. Dadi tuku ki gak incerat-inci 10.000, 20.000 gak ngono iki biasane. Langsung ning pom lho nggo nem ki tau disaini trimo sithik-sithik. Tapi nek Ngisi yo langsung full. aku gak ngisi full kan gue duitku, wis mak 10.000 tok. Kira nek kowe Gue emang dulu. jajal nek ayah. Angger ya bensinku entek langsung go ning pom yo wis tak isi entek 48 full. Wis tak 50.000 dhewe. Engko kok. Wis bar itu ya ne yo karek ngeter-ngeterno wis ayam. Tinggal sarapan sik. Kayak mesin cuci piye din wayah piye Dik Mbok Berno iki? Disambi. Awake dhewe iki jek sak kloter lho Din. Ki ijek ndek iki bener wis bar terter ya wis ayem rasane wis plong ning ati. Iki karek sak kloter engko nek pas dis kepyak kuwi ya ngopeni kancam. Terus nek gek-gek nek enek wong mampir-mampir ini gak yo jek sak yatan kuwi engko dik sak juta jek. Plung. Lah iya, kuwi engko masake ya engko rica. Soto bening, engko terus karo nyayur lodeh. Ya lontong enek, sego jagung enek, ngono mikirku wis ben karek sing mangan kono milih sing ndi. Ya guys, utang gek-gek wong tamu-tamu jenenge dhisik iki ketoke ape ngirit ngono gak iso, guys. Gak iso nek masalah panganan ngirit iki gak iso. Soale yo beda wong yo beda yo guys. Aku yo kok gak ngepekno awakku dhewe ngono gak. Soale sing wis-wis tak lakoni kuwi yo do mampir rene ngono, yo do mangan biasa kemro apiah ngono. Sing wis-wis dilakoni kuwi nggih. Cara engko dhisik nek gak ape persiapan ngono malah piye yo engko kanca-kancane Pak Su kadang petuk ning dalan yo mampir mosok aku gak persiapan apa-apa kan yo isin to guys. Ora ketang mbuh sak rupa-rupane. Aku nek pengen gek tape barang Din. Pengen iki, Dik. Kan kamu gak seneng. Ya wis, nek gak seneng ya wis. Biasane iki gemblong tape iki gak keri, guys. Soale mari iki tanganku kuwi lara, ape ndeklok-ndeklok apa-apa kuwi ora jempolanku sing tengen iki tak gemblengkuk ya ora kenek. Dadi pangananku ya simpel, engko tumbas semangka, jeruk, salak, kacang godokan ngono wis Din ngono-ngono kuwi ae. Bugese gawe apa ora? Nek mbok kon gek bugis, tuku tepung ketan kuwi 1/2 kilo. Kok gawe dhewe bunteli dhewe tak dang. Nek mbok kon gawe, aku ki gak iso buntel-buntel mergo jempolanku nek tak nggo mblengkuk. Lah karek kowe gawe apa ora kok tuku kripik telo ngono lho wis Din. Ribet yo wis ora usah gawe. Gawe sing panganan simpel ae. Terus tuku sirup nggo ngge es. Wes Pak Su agek teko ke pasar, guys. Entuk rezeki ora ya? Entuk gak entuk ya alhamdulillah. Yang penting tetap bersyukur ya guys. Wong rezeki iki kadang ya entuk, kadang ya ora, ya wajar. Jenenge wong urip ya berusaha, sing penting berusaha wis. Dene entuk rezeki ora ki sing ngatur karek sing poso ngono. Kene awake dhewe tetep karek mensyukuri ya guys. Wis. Ndang manganan tak ngene lontong loro. Jangane bar tak panasi. Loh, Dek, sayure dicep, Dek. Wong ngatur-atur ki anggere bar kelan, beragam ngene karek ngeter-ngeter iki cepet, Mas. Wis kok. Iki dhisik tak sambi ngene ya, guys, tak sambi korah-korah. Soalnya walah jam sumuke ra mung sumuk panas. Dek bengi udane deres bar latihan langsung
beres udan, guys. Barang udan. Engko bengi mungkin ae ya udan neh mbah ya. Kita sambi korah-korah ya, guys. Tak sambi isah-isah. Terus karo jawab pertanyaannya family online. Kita jawab pakai Viti ya, Bu. Kan ada sing komen nih, guys. Dese sekarang kok kurus. Emang Dese semenjak kerja iki mangane iki kaya piye ya, guys? Kaya pelantur-lantur. Dadine wayah mam iki sampai kelewat-kelewat waktu. Apa meneh kok kocek nek terima kerja harian wayah mamam, wayah sarapan-sarapan bareng-bareng. Nek jenenge wong kocek jagung iki kan harian apa borongan ya, guys. Dadine sak-sakan. Kuwi angger ape leren dienggo mam ngono ki wektune ki kaya nggo heman. Kaya eman-eman ngono aku leren mam bature wis entuk pirang-sak kene ngono kuwi lho. Dadine pikiran ki ngrangsang. Mangane ya gak tepat waktu, dadine mangane iki kaya telat-telat. Tapi alhamdulillah meskipun ngono ya Desih, meskipun mangane telat apa ya gak kanggo, guys. Alhamdulillah asam lambungku ya aman-aman aja. Ya tetep kurus, kelihatan kurus wong jenenge wong kerja rekoso. Maksudnya rekoso ki ya ning panasan, munggah medun jurang iki ya rekoso lho, guys. Tapi wong Desih kuwi piye ya, guys, seneng dalam hati kuwi pekerjaan meskipun seberat apapun nggih. Iku nek pikiran seneng, happy kuwi ya dadi ringan ngerjakno ki. Soale niat kok tukul kok pikirane Desih dhewe tanpa dipaksa. Jadi niki nggih sore iki Desih izin, guys, karo Pak Su. Kan enek kocekan jagung tapi kene waduh, guys, ning daerah Telogo Tuwung, daerah Mas Kalimantan kuwi jek ngidul ya jenenge Desa Bendo. Lha iku adoh. Lah Pak Su tak omongi, ya jane iki enek kocekan jagung tapi ning Desa Bendo. Tapi Pak Su gak ngijini, Desih yo gak sido, guys. Soale wong tangan mbok nyetir motor kaya ngene ning pasar kon nyeterno apa meneh kok ape mbok kerja adoh. Wis panggah gak kuat, guys. Soale tak nyetir kuwi yo rasane kaya wedi ngono lho. Adike Desih yo ngono. Jane iki dijak aku karo adike Desih kuwi. Goleke kuwi, guys, wong 15 anggota, maksudnya iki 15 orang kuwi goleke wedok kabeh. Lah tapi iki enek tapine. Adike Desih tak ngenekno. Lah aku mbok goncekno apa piye, Yan? Walah kok ngrasakno goncekno. Aku dhewe iki tanganku tak nggo nyetir rasane kaya kemeng-kemeng piye kok. Aku ki sing tak wegahi iki yo numpake montor kuwi yo ngono. Sing lanang kan biasane yo karo sing lanang yo, guys, karo bojone. Lah tapi bojone iki mulai ning kebunan. Iki khusus wong wedok-wedok tok. Alah gak sadok. Iki lho jek duwe aku. Loro iki. Alah yo senggo lah. Wong kuwi karo Saidi kuwi tak golek tak labur basi. Lah iya, karo Saidi. Lah wong nang enek telu tak des Iki aku lagi buka siji. lagi entek nang Pak Piana wis Guling paling nek kan guling foto nggo ngubah motor lho entek. Iki lho aku lagi buka wong sabun saisane kok. Iki anu golek sing 3-4 gak enak iki 2000. Iki aku sing rasa nanas iki suweger kok. Iki aku ngomong karo Pak Suwi gak diizini, guys. Nek gak diizini ya wis Desih iki yo gak terus memaksa ngono gak. Soale yo di samping adoh nggone yo terus saiki nek kabare sediluk-diluk ki enek motor ilang, guys. Jadi engko nang mlebune iki adoh mlakune ngono sing disamarno motor bit-bit engko ndang yo nek jenenge pikirane wong kuwi yo muga-muga ki yo aja ya, guys, dijeluk-jeluk ya selamat. Lah tapi kan kene yo jaga-jaga. Kok sediluk-diluk enek kabar motor ilang. Motor iki apa yo gadeg ya, guys, motor karek langkrangan tok pokoke butuhe digoreng baon lho kuwi yo panggah dijupuki wong. Yo panggah do ilang. Apa meneh kok motor gede ngono pikirane Pak Suwi. Kerja edak-edakan ae, sing penting ki mergawe ngono lho. Karena ya tenan, guys. Nyilekno awak, maksudnya kuwi lho, susah. Apa meneh kok jenenge awak wis gede. Meskipun diet lah kuwi lho, kadang diet bertahun-tahun nggih berhasil. Ngono ki engko
mangane sleder pirang minggu ngono ya wis balik asalnya guys. Ora kubuk karo entuke diet. Lah desa iki bersyukur banget lho. Ora diet, tapi kok iso kuru. Kurune ya mergo mangane kuwi ora sesuai dengan waktu makan. Jam makan ki ngantek kliwat-kliwat. Dadine makane iki kurus. Tapi kurusnya kan kurus alami, ora perkara kok diet ngono guys. Dadine ya alhamdulillah tak syukuri. Ngene iki ning omah pirang dina rasane awakku ya wis bengunguk neh lho guys, ngene iki rasane abut. Nek ning Tegalan kan mamoko elos, keringet yo metu. Pikire dhisik iki ngono kuwi guys. Secara alami ngono lho. Diet iki kan kurusnya tapi kurus sehat. Ya alhamdulillah nggih. Wong piye-piye niki yo sing nyawang ki yo para pemirsa. Jadi dhisik iki yo ngrasakno guys, mau niki abut ning awak ki abut, diluk-diluk asam lambungku yo kambuh. Tapi dhisik semenjak kerja keras iki kok malah enek wis berjalan 3 tahun iki kok jarang yo asam lambungku ki kambuh. Aku wis ngrasakno dhewe. Biyen ki diluk-diluk jamane sek melok Mas Arif kuwi anggeran ujek kelaran guys, aku anggeran yo keselen ngono ki kecapean ki yo asam lambungku yo naik yo preksa. Asam lambungku yo diluk-diluk kambuh ngono. Tapi ki alhamdulillah kok dienggo mergawe sekeras apapun. Kalau menurut pikiran yo grangsang angger jam 3 wis tangi, mikir masakno sing ning omah, mikir dienggo bontot sing ning Tegalan. Terus bakul rayang kuwi yo gak tau ngerti, gak tau blonjo. Dadi pikiran ki koyo sesuk niki masak apa neh, bontot apa neh, tetep anu yo guys, tetep iya yo pikiran memakan waktu iya, pikirane grangsang iya, tur istirahate lah yo kurang. Dadine yo wis ya tak syukuri ae guys. Wong kurune wong sehat ae engko yo iso lemu neh. Dhisik iki tengok-tengok pirang minggu ngene engko yo bali asal neh. Dhisik iki keturunan guys. Meskipun awake dhisik iki lemu gedhi, tapi nek muka ki mbok kon blongoh, mbok kon anu gak iso. Soale keturunan kok Mbah Kong, kok Mbah Dok iki wis keturunane raine iki ciut-ciut ngono iki guys. Lah kok Mbak Pur ya nggih umur piro? Nek tarahe wonge awake lemu lah, nek tarahe blongoh ya blongoh. Tapi wong keturunane raine kaya Mbah Kong kabeh kok Mbak Dimin yo panggah ciut-ciut. Rai iki kon blongoh gak iso. Ya, ngono bilah ya guys. Menjawab pertanyaane family online, jawab dengan Titi lumayan ya guys, karo isa-isa karo jawab pertanyaan. Yo enek sing ngene, wong gitu aja kok lebay deh, wong aku komen ngene kok terus dienggo ati lho. Maksudnya iki komenin jenengan marai yo nganu yo Bu. Maksudnya iki Desih kok sekarang jauh dengan Mas Lali mantan lho. Lah kuwi kan tak jawab dengan sepenuh hati. Aku lah juga gak emosi, gak marah ngono juga. Cuma kan yo tak sepil, mumpung cah-cah dolan rene cah tak sepil. Lah piye nyepil salah. Gak tak sepil engko yo salah. Sakjane aku ki yo piye yo guys. Ayo enek sing mengatakan sirine dasar wong iki ngene-ngene, aku komen ngene ya salah, misalah dasare ya wong tukang dememel. Maksud iki ya tukang dememel lah, guys. Lah ya piye maksud iki? Aku nuwi kadang ya bingung polaku dhewe lho, Bu, jawab nuwi. Tak sepil, ngetokno nek rukun karo Mas Lali mantan salah. Engko suwi gak nggek konten karo Mas Lali mantan ditakokno. Ditanya-tanyakan, dadekno masalah, dipertanyakan ngene-ngene. Piye ngono lho, tak sepil apa adanya iki lho Mas Lali mantan dolan rene. Ora ngarah silaturahmine iki pedhot iki gak ngarah, gak mungkin yo, guys. Ngono yo salah. Aku kok iki yo guys bingung dhewe aku ngrasakno iki. Darane dhewe iki dememel sing mbah. Lah jenenge konten iki yo tetep dememel. Lah konten meneng ae, lha ngene iki aku isa-isa cara meneng ae terus apa sing mbok delok ki apa ngarone apa.
konten gak dermemel. Ora yo jenenge konten bisu. Yes. Anune wong akeh yo guys, ngadepi wong akeh yo awake dhewe kudune yo sabar. Ya tak jawab kok. Aku meskipun mbok didarani dermemel, didarani lah yo gak apa-apa Bu, emang yo ora yo jenenge wong ning dunia sosmed, wis dunia maya ya nek cara kanune ngono wis pokoke piye ya wani ngonten ya wani dihujat. Tapi hujatane ku mang ya hujatan nek ku ngarani ya cek ijek hujatan sing sopan kok. Maksudnya yo gak terlalu nek terus bla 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 ngono wong dhisik lah yo sing marai cara ngono ngonten apa adanya. Real. Maksudnya ora dik A, dik B, dik C tak nang gak enek sing komen. Bu, coba sekali-sekali konten sama bapaknya Mbah Jami. Kuwi wis tak konten guys, cuma ki ya sabar ngenteni nek wis tak upload nggih. Pokoke sabar. Aku ki setiap konten ki jane nek piye ya? Nek pantes tak konten ya tak turuti ya guys jenenge ngono. Tapi nek sekirane gak pantes tak konten ki ya saru. Engko ki aku di nganu wong apa ora ya tak pikir-pikir ngono ki barang lho guys. Konten ngene iki kok bener apa ora ngono. Nek jalukane para pemirsa kuwi ya ngono jalukane ya pengene ya ngonten-ngonten ning ndi ngono kuwi. Terus pas waktu Mbah Jami meninggal bareng ngono iki kan enek sing sepil deh fotonya Mbah Jami. Ngono iki cara tak sepil yo aku ki wedi nek disalahno keluargane yo guys. Mosok dalam hal kesusahan kok aku nyepil fotone ngono iki tak pikir-pikir guys. Daripada apa ki engko sak ngene dadi masalah awake dhewe mending konten apa adanya meskipun kontennya desa sepi nggak masalah. Yang penting kan aku umpama untuk rezeki kan rezeki sing halal ngono guys. Sing tak maksud ki ngono karo Pak Sudi nggih, rezeki golek sing halal. Begitu guys.